itu perjodohan langit. Nopo dikatakan perjodohan langit? Karena kedua-duanya niki kafaah, kufu. Wong golek jodoh niku lak ya kudu kufu, sepantas, sepadan. Pak Muhaimin kuwi santri, Pak Anies Baswedan kuwi ya santri. Alhamdulillah. Kula ya kaget, Pak. Pertama kali ketemu. Kula niku riyen santri Pabelan lho, Gus. Pabelan niku cedhak nggen kula Megelang mriku. Kula niku riyen tiap liburan kali bapak kula dikirim teng Pabelan nderek ngaji tengen Mbah Kiai Hamam Ja'far. Mbah Hamam Ja'far niku adik kelas bapak kula Kiai Hudori nalika ngaji teng Tebu Ireng kali Hadratus Syekh Mbah Hasyim As'ari. Lah Pak Anies mondok tengen Mbah Hamam niku. Niki lho. Dadi ya padha santrine ngoten lho. Akidae nggih sami ahlus sunnah wal jamaah. Meskipun Pak Anies ki urung tau dadi pengurus MWCNU. Urung tau dadi Ansor, tapi sing penting ya kunut ya melu kunut, solawatan ya fasih, nggih apa badan? Salate Fatihah ya fasih. Leres dawuhe Mbah Kiai Said Agil Sirot pas nalika hari santri nika dawuh, bagi santri itu cari presiden standar yang paling utama ya kesolihannya. Didelok endi sing Fatihah fasih, endi sing salate tertib, endi sing seneng solawatan. Dan iku alhamdulillah kriteria itu masuk semua di Pak Anies. Lah akhirnya deklarasi niku Nasdem kalian PKB, sementara Demokrat mboten sios tumut. PKS waktu niku jek mikir-mikir, Pak. Baru setelah satu bulan PKS akhirnya resmi mendukung pasangan Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah kok ora tenanan to iki. Ketoke ora lila apa piye to didukung. Alhamdulillah. Dikel. PKS niku makmum masbuk tak kandhani. Lho sing penting kan imame wa ja'alnahu lil muttaqina imama. Lha niki lho. Hari ini kita itu imam, Pak. Kok mbiyen kok meng pengen dadi makmum wae nyurung wong sing ra cetho. Saniki niki imam. Nek cara pondok niku politik kan fa'il kalih maf'ul. Kita ini fa'il hari ini, Pak. Soal maf'ul sinten maun sing melu ngewangi monggo. Kita bersyukur matur nuwun PKS melu. PKS niku iso mbantu menangke teng Jawa Barat, teng DKI. Teng DKI niku PKB karo PKS gede PKS lho, Pak. Kita akui di Sumbar, di Aceh. Iki ora mengurusan sak provinsi, Pak. Lah, piye carane iso menang? Wah, mangkene bareng PKS niku baiate batal. Kula pun matur kalih Mbah Marzuki, sing batal ki nek sampean mlebu PKS. Awak dhewe ora mlebu kok. Bareng-bareng kok. Nggih napa mboten? Iki mbok yo dipahami ngono lho ya Allah. Mbah Marzuki Mustamar niku malah maringi contoh kalih kula. NU niku kan posisi teng tengah-tengah wasatiyah. Nggih mboten? Wasatiyah kita itu di tengah, fleksibel. Luwes NU niku nganan ya luwes, ngiri ya luwes. Zaman rumiyin Mbah Wahab Hasbullah
salah satu pendiri NU nate mbekto NU mlebu teng Nasakom, nasionalis agama komunis. Apakah ketika NU mlebu Nasakom terus NU ki dadi komunis? Nggih mboten, Pak. Justru NU di sana ikut mewarnai ben negara ki aja dikuasani komunis, aja dikuasani abangan tok, diwarnai ke NU-an. Akhire NU mlebu nang Nasakom, alhamdulillah. Wong-wong abangan mulai do gelem nang masjid. Nggih mboten? Nek ora bapakne anake komunis, anake PKI akhire do gelem mondok. Akhire do gelem ngaji. Itu hasil dakwahe Mbah Wahab Hasbullah. Sementara Mbah Hasyim As'ari riyen nate mbekto NU teng Masyumi ke kanan, Pak. Majelis Syura Muslimin Indonesia kumpul karo wong-wong Wahabi. Apakah NU ke kanan terus otomatis dadi Wahabi? Mboten. Justru NU ke kanan ngenalke hubbul waton minal iman. Ngenalke NKRI, ngenalke Pancasila. Akhire napa, Pak? Sing kanan diajak mentengah, sing kiri diajak ke tengah. Niki lho tugase NU, dakwah teng mriku niku. Itu yang hari ini kita lakukan. Gus Muhaimin 10 tahun ke kiri nderekke Pak Jokowi bareng-bareng kalih PDI. Niku kan ke kiri, nggih mboten? Hasilnya nopo? 10 tahun bareng PDI, sakniki wis ana PDI Perjuangan bersolawat. Ngono lho. PDI solawatan. Lha niku. Niku dakwae NU. Terus pun kata sing do gelem nang masjid salat. Gelem wudu. Ya ora ketung tangane urung dilengkin ra apa-apa lah. Sing penting wis wudu lah niki. Itu hasilnya, Pak. Kita ke kiri. Sekarang saatnya kita ke kanan. Ke kanan bareng-bareng wong PKS begitu diparani Pak Muhaimin tekan kono yo langsung ya lalwaton ya lalwaton ya lalwaton. Akhire sing kanan do gelem ya lalwaton, yang kiri ke tengah, yang kanan ke tengah, yang muncul adalah ukhuwah Islamiyah. Masya Allah, Pak. Wau kula nderekke teng Gor UMS niku dulur-dulur Muhammadiyah niku jan semangate ra karuan. Solawat Ashril. Wong Gus Muhaimin sing wis cetho NU dikeki kertu Muhammadiyah kok. Ora apa-apa, saking mareme. Ini sekarang berkumpul menjadi satu kekuatan Islam, saatnya ukhuwah Islamiyah. Kalau ukhuwah Islamiyah niku kuat, nanti ukhuwah wathoniyah juga akan menjadi kuat. Allahumma amin.